Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, kali ini Mbak Isma seperti biasa. Diberi kalau ngetot no ya omonganku. HP ganteni, jadi konten kreator apa piye? Pengen ini Bu Iya. Kali ini nganu guys, wingi kae Mbak Isma kan apa nganune lumbu dah iki ape tak jangan ya dikeki entik Mbah Kempiring ning gone sawah niku tak jangan kok dikeki semangkok ben ngrasakno tak masak kabeh ape Mbah Kem dikeki make dikeki makni dikeki kali iki gak kres guys Mbak Deni pe masak apa mang jare api dikeki ora ape masak iku lho jangan tewel ya wis ngono ae Mbak Isma langsung kapan nih Dik? Nang tumbas nek tumbas, buke tak masak ning mburi ya. bakule esuk urung buka. Oh, bakule esuk urung buka ya wis. Nah, dolanan sik, aja mlebu kamar lho ya, kamare tak pel lho ya. Kali iki Mbak Isma ape ning gone dapur seperti biasa. Mumpung awake enteng, jek esuk, guys. Apa ae tak konten. Iki nek isih esuk ki awake pokok man enteng, dadine yo aluk para esuk mergawe iki. Karo mbah-mbah lho. Kalau sak bajek, guys. Cek tak delokno apa ae sing dimasak ya. Minyoke masih Mbak Isma ngenge sakmene, guys. Ki ape tak goreng tumbar bawang. Dan iki enek balur, sego jagung, asem, minyak. Iki entik ya. Terus iki ada tomat, lombok. Iki lumbune kok dikek entik iki. Entik iki isine, guys. Kalau tak delokno kumbahane Mbak Isma wau. Wis umbah-umbah wis sisa-sisa wis ngepel nyapu nek esuk kuwi. Tinggal iki masak. Wis mau masak dulu, guys. Oke. Tak sambungin tripod sik ngocek iki lho. Ngel. Seperti biasa ya guys. Oh biar cepet ngeceki ngetik isine guys, isine lumbu. Tapi lumbu niki dhewe-dhewe nek lumbu dempel, lumbu pari, lumbu apa jenenge akeh. Isik-isik. Netes, Mak. Netes api enak. Oh, Ireng. Ki ireng-ireng, iki kuning-kuning. Enak ireng. Ambil putih. Lah jangan boleh kayak apa pokoknya teh api yang paling gantap nih. Wah, putih gak lucu ya, Bu. Kayak kabeh sama. Kok pinter. Putih bawuk ireng. Wale. Akeh iki anake karo sing anu, Mak. Iki bau itu. Iki ireng neh iki. Ireng. Kok pinter. Bawon kalau tank anu perang tangki ya. Ada telu. Seneng bae. Ora iso pen-pen pitik, pen minitik mati. Iki kok pitu kok, iki bungker tok, kotor tok. Iki jenenge medhuk pemirsa jane bagian. Kelasem iki. Aku Mbak Isma nek lodeh terlalu katek seneng ya, pemirsa. Soalnya apa santen. Nah ini nek Pak Riko senengane malah lodeh disanteni seneng. Nah, aku seneng biasa ya. Balur, sego jagung,
tak lanjut masak pemirsa, nek durasinya panjang. Iya siotan loh ya. Karena lebih dekati lagi guys. Nanti ini seperti apa ya ini lho. Dono. Oh. Iki pemirsa dijajaki. Iki isine lumbu. Inuk iki. Jangan. Oke, nanti kita lanjut pas masak ya guys. Dijajaki. Dikelokake. Ben diakeh jangan soalnya pe jundung. Oke, lanjut guys. Oke, caranya ini digeli, terus dibuat. Nah, kayak tales guys. Ini gatel lho. Kegatel. Cilik-cilik ben medhok. Nek isine iki lho. Ini guys, nek isine. Mari kita cuci. Langsung kita masukkan di sini guys. Iki ambek aseme dilebokno sisan ben ndok diketil diuleg. Nah. Sekalian bumbune mari kita ulek, lombok, brambang, bawang, terasi. Bismillah. Ini uyah. Lombok rawit, lombok sawah jadi pedes. Saiki ae guys. Kok kasih tomat dan depannya aja. Tomat. Terus asemnya digodok, ngedok, digulek nang ini. Nganggo cuma uyah ambekan gula. Gulek iki laos, pakai laos ya. Laosnya juga tak godok tapi digecek nang kene. Jadi si tomat ini bentukannya ayu.
Goreng balur guys. Nah, iki lumbune. Oke. Tutupi sik. Bisa. Ndok. Wis. Jangan lupa gagangnya kita masukkan sekalian ben medoke pas podo medoke guys. Nek godhonge nglebokno ning mburi, nek gagangnya iki dilebokno sekalian. Soalnya gagangnya yo nek ra medhok engko gatel. Soalnya isine medhok dadi yo ditamplungkan bareng. Yes, karek godhonge yo num-num. Oke, tutup. Gedekne genine, guys. Oke. Kita buka, guys. Terus medhok ya, meletek-meletek ngene iki medhok pemirsa. Terus kita masukkan godhong baru. Kok enak? Godhonge dilebokno sik, kok lagi bumbune. Setelah godhonge bumbune kita masukkan ke laos asem wis digeprek seperti ini. Suwegri laose asem ger guys, sarapan pemirsa. Jangan asem. Mbak Isma wis numbari menyok pohong. Tak goreng balur. Oke. Ya sarapan. Jangan reng mateng ben. Tek. Tes rasa. Tuh, woi, mantap. Mateng pemirsa. Ini mateng. Kurang ngenteni jangan. Karena kayak mateng. Guys. Oke. Kok tak siap no, kita kei jangan. Ya pengen goreng anu pemirsa. Minyak. Pohong. Pohong.
si Perot. Hari ini kita mau masak kentang. Aku mau masak. Bisa. Apa iki? Masak. Tiger. Oh, kecos kan. Masak. Wis aja lengo, panas. Panas, Per. Minyak panas sih. Alah sik. Lah, aku mau masak aku. Gak iso pinggirnya dulu. Kosek. Ya, embo. Ayel. Kok nek kena cipratan lengo? Wis awas. Ron-roni wong. Iki lada mbek peri iki jane. Iki piuri lada. Cara nggetek kok. Nek nang sak mono wis. Iki pokoknya make panas. Kayak kene lho. Jangan nih. Ya. Kok nek mek kurang mek kono. Iki tak nggo nganune. Kok nek kurang mek kono. Oke, kita terus ning gone Mbah Kem sik gentenan, guys. Cok. Kok makni kae siji nih. Akal. Goreng minyak itu kayak lada, gak kurang ajar. Mbah Kem, masak. Jangan asemnya sak ide. Seger. Tengi Mbah. Wis yo. Ya, terima kasih ya. Masak apa? Masak lho ngoseng kembang turi karo. Ngoseng kembang turi. Walah. Jos, mbek tambah. Ya tambah. Pentol ini masak, guys. Ya anu. Mbak kami anu beran, guys. Heeh. Ke pasar yo, tak coplok. Goreng minyak yo. Iya. Dikei anakku lada dipiur-piuri kurang ajar. Lada sing digo ngesop. Iya, enak. Ya ora gaduke. Aku ki goreng dadak dipiuri ku kurang ajar kowe aku ngomong ngono mbek Peri. Jan amit-amit sing digo ngesop ku lho. Iya, ya ora enak. Kan tak goreng tak tumbar bawang to. Enak, minyak kan gak enteke Mbah. Sak ngono kae tak weno semet dik sore. Lah pengen ngekeki makni godhog dhewe. Kok sakmono kok ya wong akeh ngono ki koyo sik di. Agi, Mbah. Sak kres mbahno kok. Oh, alah, tuh dadi pirang-pirang piring. Iya, makasih ya. Heeh. Wis. Iki lho, Jan terusno. Kowe nakal kowe. Tak empuk desem kowe. Nah. Wis koben. Menyokku dikei lada, guys, goreng. Jan, ndang. Ampun ora. Ampun ora, nakal kowe. Enak wong masak kok ganggu, dadak dipiuri anu Oh. Nah, terus kono amit-amit kowe. Ben enak ora gaduke kok. Ora kena dipangan kok. Wis. Iki, guys. Jek ning kene rung tak entas. Wis ben tak tutupane kok nek dipiuri perine. Cah nakal kae. Jangan piring kok nek diemplungi. Wis iki tak terusno urung bar bisa karek goreng balur ndi balure iki lho. Karek goreng balur. Iki urung bar wis tak tinggal sik ping kena ngene
makni tak mbahani judo saiki ben rasane jangan asem ae guys jangan tekno iki yo lumbu kok nggone makni terus sendeke kok nggone Mbah Kem iki piringe makni wis tak balekno misal jangan asem seger tenan paling gak enak sekolah. Mak, jangan asem. Saiki yo. Lah lumbune kok nggonem. Iki piringe mi, Mak. Piye piringku? Elinge. Tak salenane. Alah, atom kok wis ben kene sik gak apa-apa. Gak apa-apa. Iki patung ah. Atom. Ya. Iya, kuwi aja ngem. Iki Eling. Yo. Oh ya wis. Kae wis yo. Ya matur suwun. Arek ape goreng balur, guys. Tutup ae peri rese. Lagian guys, ganggu wong ngonten wong masak. Kudu eplik ae petak ndang tak dosane. Wis ngono. Mbak Isma pamit ya wis terima kasih mengikuti kegiatane Mbak Isma yo sing ngene masak sak idik pemirsa yo jangan asem. Ngekeki ngono kuwi ora iso ngekeki apa-apa wong aku yo janganan dikeki yo pemirsa. Ben roh padha rasane masakane Mbak Isma kaya apa. Duduh pemirsa. Wes ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak wis like, comment, and subscribe. Wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma. Enek ulo gede, guys. Peri. Rene enek ulo gede. Kuwi lho. Enek ulo gede. Buntute ketok lho. Alas aja. Anu wis ngono Mbak Isma pamit. Cek ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja dolan ning kono kowe. Guys. Kuwi lho, wis aja lho. Aja. Per. Lho, wengko nek. Mbak. Anak ulo. Sono parake wisan. Wis. Kae, Bah. Iku lho. Bah. Kae. Iki yo. Awas lho. Iki yo golek apa? Menenge, Per. Wis berono. Lah yo engko nek mlebu omah. Wis berono. Mah mangkene. Balekno, Per. Ayo adus. Tak lanjut. Dikei lada peri pemirsa. Duh. Ini tumbar bawang. Dikei lada ya. Mangkal meta-meta. Dan pedes rasanya. Eman-eman iki nek digoreng. Lalu